Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammut taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khairi ibtigha'a wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah 'alaina bi ma'rifatil 'ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilmi waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Wa ba'd. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وقد وصلنا إلى قوله إن آتي ذنبا فما عهدي بمنتقضي. Leres niku nggih. In ati dzamban fama ahdi bimuntaqidhi minan nabiyyi wala habli bimunsarimi fa inna li zimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bizimami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. In ati, lamun nekani sapa ingsun. In ati lamun nekani sapa ingsun utawa in ati lamun nglakoni sapa ingsun dzamban ing suwijine dosa. Dzamban ing suwijine dosa, dzamban ing suwijine dosa, fama mongko ora ana. Fama mongko ora ana ahdi, apa iman ingsun. Ahdi apa iman ingsun bimuntakizin. Bimuntakizin iku bimuntakizin iku rusak. Bimuntakizin iku rusak. Jadi susunan ahdi bimuntakizin niku susunan ma sing berlaku kaya amale laisa. Nanti yang kelas 2 MTS ini nanti akan belajar faslun fima wala tawain al musyabbahati bilaisa. Nanti amalnya seperti laisa. Sedangkan laisa sendiri itu kan termasuk akhwate kana wa akhwa, termasuk akhwate kana. Sehingga nanti ma ini ada yang beramal seperti amalnya laisa, dan amalnya laisa itu seperti amalnya kana, yaitu tarfa'ul isma wa tansibul khobar. Nah, untuk ma sendiri atau nanti laisa itu seringkali di dalam redaksi orang Arab itu khobarnya itu kemasukan huruf jer ba. Seringkali. Maka kalau di dalam Alfiyah itu disebutkan wa ba'dama wa laisa jarrabal khobar wa ba'dala wa nafyi kana qad yujar. Jadi khobar untuk laisa, khobar untuk ma yang beramal seperti amalnya laisa, atau kana yang didahului nafi, nah, itu seringkali khobarnya dijerkan. Khobarnya dijerkan. Nah seperti ini. Fama mongko ora ono ahdi opo iman ingsun bimuntaqidin. Asalnya kalau tidak ada baknya pun boleh-boleh saja muntaqidun iku rusak. Tapi dalam redaksi orang Arab tuh sering untuk urusan khobarnya ma, khobarnya laisa, khobarnya la, khobarnya yakunu atau kana yang kemasukan nafi itu ada huruf jernya. Kalau di dalam ayat Al-Quran kan alaisallahu bi ahkamil hakimin. Andaikan tidak ada baknya bisa jadi alaisallahu ahkamal hakimin. Alaisallahu bikafin abdahu. Alaisallahu bikafin abdahu. Harusnya bisa saja kafan abdahu, bisa. Nah, banyak sekali lah contoh-contoh di ayat Al-Quran mungkin yang mewakili teori ini. Jadi wa ba'dama wa laisa jarrah bal khobar. Dan di situ kalimatnya ba kok, huruf jarnya ba. Wa ba'dama wa laisa jarrah bal khobar. Wa ba'dala wa nafi kana qad yujar. Atau setelah la kana yang dinafikan itu juga seringkali dijerkan. Itu contohnya banyak sekali. Ya, salah satu contohnya di sini di dalam salah satu nadhomnya Imam Al-Busiri pakai redaksi yang demikian. Minan Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala hablilan ora tali ingsun, hubungan ingsun, ikatan ingsun. Habl ini nek cara ilmu balaghah ya, ini kalimat yang musta'arah. Habl itu artinya ya tali. Tapi yang dimaksud tali di sini ya maksudnya adalah makna ikatan. Karena bagaimanapun tali itu fungsinya untuk mengikat hubungan atau ikatan. Kalian bisa terhubung dengan tali, kalian bisa terikat dengan tali. Ini kalau dalam sastra Arab ini namanya kalimat yang musta'arah. Wala hablilan ora ana apa tali ingsun, apa hubungan ingsun, apa ikatan ingsun bimunsarimi iku terputus. Bimunsarimi iku terputus. Fa innaliya krana sak temene iku. Fa innaliya mongko krana iku krana sak temene liya iku tetep keduwe ingsun. Fa inna krana sak temene li iku tetep keduwe ingsun. Nah, ini menunjukkan kalau khobarnya inna pun boleh mendahului isim. Nanti yang kelas 8 nanti kalau sudah sampai inna nanti juga akan dijelaskan hal ini. Fa inna li, fa inna krana sak temene li iku tetep keduwe ingsun zimmatan apa. Dadi isime zimmatan apa tanggungan minhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bitasmiyati sebab aweh jeneng sapa ingsun, bitasmiyati sebab aweh jeneng sapa ingsun Muhammadan ing jeneng Muhammad, wa huwa utawi Muhammad, wa huwa utawi Nabi Muhammad aufal khalqi. Aufa, apa to maknane aufa itu? Apa? Aufa iku maknane asale teko, nek aufa dia isim tafdil ya, dia isim tafdil. Nek nadome apa nek ning alfiah? Isim tafdil. Wa af'ala tafdili silhu abada, iya iku. Afal tafdil. Asale wafiyun bil ahdi, wafiyun bil ahdi. Wafiyun itu orang yang menepati bil ahdi janji. Jadi nek aufa itu orang yang paling menepati janji. Maksudnya aufa. Wa huwa utai Nabi Muhammad aufal khalqi iku makhluk kang paling nepati janjine. Jenenge-jenenge iku lak tafaulan nggih. Sapa wonge iku nek dijenengi, sok kabeh wong lah dijenengi iku ya maksude wong tuane tafaulan supaya anake sesuai karo jenenge. Ya tenan kok. Ya kaya Kang Farih ngene kan. Farih kan isim fa'il. Teko fariha sing maknane bunga, fa huwa farihun. Artine wong sing bunga, makane Kang Farih ra tau sedih. Lha nek guyu nganti ketok gusine. Ya maksudnya piye? Maksudnya wong tuane gen anake iki selalu dalam keadaan sukacita. Enggak tahu kalau banyu biru itu piye ceritanya. Dijenengi banyu biru itu filosofinya bu seperti apa ya? Pengene iku bapak ibune mbok pengene piye dek lho. Masa kayak banyu. Bitasmiyati sebab jenengi, sebab aweh jeneng sapa ingsun Muhammadan ing jeneng Muhammad wa huwa hale wa huwa utawi Nabi Muhammad aufal khalqi iku makhluk kang paling nepati janji atau paling nepati bizimami kelawan pira-pira tanggungan. Al-lughatu utawi iki iku lughate, utawi iki iku bahasane. Al-ahdu utawi maknane al-ahdu al-mitsaqu iku maknane al-mitsaq janji. Tapi yang dimaksud di sini itu iman, karena iman itu sebuah janji. Wa naqdul ahdi utawi maknane naqdul ahdi utawa ngerusak janji iku adamul wafa'i iku ora anane nepati bihi kelawan janji, bihi kelawan al ahdi. Nah, memang sifat suka menepati janji ini sifat yang baik ya, harus kita miliki. Karena kalau seringkali itu dalam riwayat sebuah hadis, ayatul munafiki salasun, idza hadatsa kadzaba wa idza apa? Wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Apa itu? Ciri-ciri orang bermuka dua. Munafik itu punya muka dua. Allah membuat dirimu menggunakan atau seperti ini. Allah jadikan untuk dirimu satu wajah. Kenapa kamu membuatnya menjadi dua? Maksudnya kalimat ini jangan sampai kita itu munafik. Allah wis genah gawe awakmu duwe wajah siji. Kenapa kamu membuatnya menjadi dua? Makanya ada riwayat hadis itu ayatul munafiki salasun. Ciri-ciri orang yang bermuka dua, di depan kita sumeh tapi ning mburi gak sumeh blas, serik. Nek ning ngarepe Pak Sofi, nek ning mburi gremengi. Apa? Nek ngarepe Kang Fari, nggih Kang, kongkan-kongkon resiki ya. Kae gresiki kono kamar mandine. Nggih Kang. Aku wae. Ana liyane. Misale. Ayatul munafiki salasun. Ciri-ciri orang yang bermuka dua itu ada tiga. Yang pertama adalah idza hadatsa kadzaba. Nek ngomong biasane ngapusi. Nah, nek kowe kulino ngapusi, ya itu peluang besar kamu itu berpotensi menjadi orang-orang bermuka dua. Makanya aja sering ngapusi. Kabura maqtan indallahi. Piye iku kalimat ayate niku? Antaqulu ma la taf'alun. Allah itu sangat membenci. Bencinya Allah itu begitu besar ketika kalian mengatakan apa yang tidak kalian perbuat. Idza hadatsa kadzaba. Wa idza akhlafa, wa idza wa'ada akhlafa. Ketika membuat sebuah janji, dia suka mengingkari. Ini biasanya kowe-kowe iku sing biasanya janji-janji manismu kepada, ah, kamu laki-laki pembohong. Saya sudah bosan dengan janji-janjimu. Kapan aku diperkenalkan kepada orang tuamu? Sudahlah, mulai dari sekarang lo gue N. Jadi wa idza wa'ada akhlafa. Kalau kamu membuat janji, maka sebisa mungkin kalian tepati janji itu. Kalian tepati janji itu. Karena kalau dulu pesan guru saya waktu saya mondok di Pondok TBS, Romo Yaidi Taufikillah, itu sering sekali berpesan kepada santri-santri ini untuk punya modal dasar, yaitu dipercaya. Menjadi orang yang dapat dipercaya. Ya artinya kalau ngomong jangan sampai bohong. Kemudian kalau membuat janji sebisa mungkin untuk ditepati. Karena dengan modal kamu itu bisa dipercaya orang, maka nanti kalau kehidupan sosial kalian akan lebih mudah. Karena kesana kemari kalian dipercaya orang. Ketika kamu membuat janji selalu kamu tepati, nanti orang itu akan respect dengan kamu, akan simpati dengan kamu, dan itu akan memudahkan kamu dalam berkehidupan sosial di masyarakat. Tapi nek wis bolak-balik janji alah OOT omong-omong tok. Nah, ngalor ngidul ora ana wong percaya. Makanya modal sebagai orang yang dipercaya itu sangat begitu penting. Maka Kanjeng Nabi, sebelum Kanjeng Nabi niku kan, sebelum diangkat sebagai seorang rasul itu, beliau itu dikenal As-Sadiqul Amin. Nggih mboten? Kanjeng Nabi sebelum diangkat sebagai seorang rasul umur 40 tahun, di mana beliau itu berniaga atau berdagang, itu sampai dikenal di kalangan orang Arab adalah seorang pedagang yang As-Sadiqul Amin, jujur ya dapat dipercaya. Jadi saat itu Nabi Muhammad itu sudah punya respect, sudah punya hati, sudah punya simpati di kalangan masyarakat orang Arab saat itu. Sehingga kenapa kok Nabi Muhammad akhirnya itu diutus sebagai seorang rasul pada umur 40 tahun, yaitu faedahnya di situ, hikmahnya di situ, karena beliau sudah diterima oleh masyarakat orang Arab sebagai orang yang dapat dipercaya, jujur. Jadi ketika Nabi itu mengaku-ngaku sebagai seorang rasul menerima wahyu, itu ya banyak orang yang percaya akhirnya. Nah, dia sudah mendapatkan tempat di hati masyarakat. Maka modal dapat dipercaya, menjadi orang yang bukan orang yang suka pembohong, suka berbohong, itu sangat bermanfaat sekali untuk kehidupan kamu kelak. Makanya kowe dikulinakno awet saiki aja sering ngapusi, aja sering goroh. Nek gawe janji karo kancane ditepati. Wa idza tumina khona. Kalau dipercaya berkhianat. Nah, itu orang munafik, orang yang bermuka dua. Makanya kamu jauhi tiga ciri-ciri orang munafik ini, kamu jauhi. Ya dengan cara melakukan hal yang berlawanan hal itu. Jangan menjadi orang yang pembohong. Jangan menjadi orang yang suka tidak menepati janji. Jangan menjadi orang yang suka berkhianat. Wal hablu utawi al hablu al waslu iku sambung. Al hablu al waslu iku sambung. Wal munsarimu utawi lafat al munsarim al munqati'u iku terputus, terpotong. Wa zimmatu utawi maknane az-zimmah al amanu. Al amanu iku keamanan. Qala wis ngendika hu ing az-zimmatu al aman Abu Ubaidah sapa Abu Ubaidah. Wa tasmiyatu utawi tasmiyah. Jadi sering kan kamu mendengar di masyarakat kamu ana jenenge walimatut tasmiyah. Apa ta maksudnya walimatut tasmiyah? Nek walimah iku artinya mayuttakhadhu min ta'amin. Mayuttakhadhu min ta'am. Jadi apa to jenenge walimah iku? Walimah iku secara bahasa itu mayuttakhadhu min ta'am. Kamu membuat makanan, kamu hidangkan untuk orang lain, itu namanya walimah. Mayuttakhadhu min ta'am. Jadi makanan yang kamu sajikan itu jenenge walimah. Nek walimatu tasmiyah berarti makanan yang kamu buat, kamu sajikan karena event pemberian nama. Saya yakin pasti dulu kalian semuanya mungkin ya pernah yang namanya orang tua kamu melakukan sebuah acara atau bancaan istilahnya walimatu tas. Ya, ono sing jenengi Hakim, ono sing jenengi Wafi, ono jenengi Bayu, Adit, Keano, Banyu Biru. Walimatu tasmiyah. Tasmiyah itu apa? Ja'lul ismi iku ndadekake. Ja'lul ismi iku ndadekake isim alaman ing dadi jeneng. Jadi tasmiyah itu menjadikan sebuah kata menjadi nama. Ayo banyu kan asline kanggo ya air itu ya. Tapi kudu jadekno jeneng wong, dadi banyu. Biru asalnya sifat sebuah warna kan. Tapi jadi jeneng biru. Banyu biru. Iki ja'lul ismi alaman. Iku jenenge tasmiyah cara wong Arab istilahnya. Alaman ing dadi jeneng ala dzati ing atase zat. Wa aufa utawi aufa ismu tabdilin. Oh, aufa iku isim tabdil. Wa af'ala tabdili silhu abada. Terus dan seterusnya niku. Iku isim tabdil. Wa aufa utawi aufa ismu tabdilin iku isim tabdil. Min wa fiyen bil ahdi. Saking lafat wafiyun bil ahdi. Nanti kalau yang kelas 8 nanti di Unwanud Dhorof itu akan ada bab menjelaskan tentang isim tafdil. Nanti kamu dikasih teori bagaimana membuat isim tafdil. Awalnya dari mana, kemudian nanti cara membuatnya seperti apa, nanti ada di Unwanud Dhorof kelas 8 MTS itu. Idza ra'a ing dalam nalikane jaga sapa wong muqtadahu ing tuntutane janji. Muqtadahu ing tuntutane janji. Muqtadahu ing tuntutane janji. Wadzimam utawi maknane azim, wadzimam utawi lafat azimam jam'u zimmatin iku jamake lafat zimmah. Al-i'rab utawi iki iku i'rabe in utawi in bikasril hamzati kelawan diwaca kasrah hamzah wa sukunin lan sukun nune harfu syartin iku huruf syarat. Atin. Atin. Atin bitanwin au bighairi tanwin. Bighairi tanwin nggih. Salin apa salin iki fi'il mudhari. Ati utawi lafat ati bimadil hamzati kelawan diwaca dawa hamzah wa kasri ta'i lan diwaca kasrah ta'i al fauqiyati kang dititik dhuwure. Fi'lu syarti iku fi'il syarat. Wa fa'iluhu lan fa'il wa fa'iluhu utawi fa'ile ati mustatiron iku kasimpen fihi ing dalam lafat ati wujuban kelawan wajib. Dadi ati iku asale teko lafat ata yakti. Ata yakti. Ya mudharahe diganti hamzah. Jadi akti. Tapi dalam kaidah ilmu sorof itu nek ana hamzah loro ning ngarep, sing kedua sukun, sing kedua contohnya kayak akti, maka hamzah yang kedua harus diganti dengan huruf mad, huruf panjang yang sesuai dengan harokat sebelumnya. Kalau sebelumnya fathah, berarti huruf madnya alif. Kalau sebelumnya kasroh, huruf madnya ya. Kalau sebelumnya dhammah, huruf madnya waw. Makanya terus atayati jadi ati. Ya, tapi karena in ini amil jawazim, maka fi'il mudhari iki mau ya'ti termasuk fi'il sing mu'tal akhir, sehingga alamat jazmnya dengan membuang huruf illat, sehingga akhirnya tinggal ati. In ati, lamun nekani sapa ing ingsun. Dzamban utai lafaz dzamban bi fathil mu'jamati kelawan diwaca fathah huruf kang dititik wa sukunin nun lan disukun nune, maf'ulu ati iku dadi maf'ul bihi lafaz ati. Fama utai lafaz fama harfu nafyin iku huruf nafi. Ahdi utai lafaz ahdi ismuha iku dadi isime ma. Bimuntakidin utai lafaz bimuntakidin bil qafi kelawan qaf wa dhadi lan dhad al mujamati kang dititik khabaruha iku dadi khabare ma. Minan nabi utai lafaz minan nabi muta'alliqun iku gumantung bimuntakidin kelawan lafaz muntakidin. Wala utawi la harfu nafyin iku huruf nafi. Habli utawi habli bi fathil ha'i kelawan diwaca fathah ha'i al muhmalati kang ora dititik wa sukunil muwahhadati lan disukun huruf kang dititik siji, ismuha iku dadi isime la. Bimun sarimin utawi lafaz munsarimi, bimun sarimin utawi lafaz bimun sarimi bi dhammil mimi kelawan diwaca dhammah mimi wa fathis shad lan fathah shad wa kasir ra lan diwaca kasrah ra al muhmalataini kang ora dititik karone, khabaruha iku dadi khabare la. Wal ba utawi ba. Nah, tadi kan sudah dijelaskan nek sing jenenge khobare ma atau khobare laisa atau khobare kana sing didahului nafi, itu seringkali dijerkan menggunakan huruf jer ba. Lah Pak, ba iki dimaknani mboten? Bae berlaku zaidah. Hanya berlaku tambahan. Meskipun tambahan tapi dia punya fungsi. Fungsinya adalah taukid, menguatkan. Maka kalau nanti kalian sampai di kelas 3, nanti ada salah satu faedah membuat khobarnya laisa atau khobarnya manafi dipakai huruf jerba, itu faedahnya litaukid, untuk menguatkan. Tapi yang jelas secara pemberlakuan ba di sini adalah ba zaidah. Maknanya tidak berpengaruh sama sekali. Karena kalau maknanya ba kan bil bastain wa adi awit al suki wa mislama wa min wa an bihan tiki. Ya, itu tidak ada makna ba huruf jar itu tidak kita pakai. Jadi nek maknane langsung bimuntakidin iku rusak. Ora usah iku kelawan. Nah, enggak perlu karena dia berlaku zaidah. Wujude ono, tapi pengaruh dalam segi zahirnya. Apa artinya? Dia bisa mengejarkan lafaz setelahnya. Tapi secara makna dia tidak punya andil sama sekali, enggak punya pengaruh sama sekali. Tapi secara secara zahir itu bisa berpengaruh mengejarkan. Tapi secara makna dia nggak punya pengaruh sama sekali. Zaidatun iku tambahan fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro. Jadi mau kan fama ahdi bimuntakidin wala habli bimun sarimin, semua itu zaidah baknya. Wa jumlatu fama ahdi ila akhirih utawi jumlahe lafat fama ahdi ila akhirih itu muka marang akhire jumlah. Jawab syarti iku dadi jawab syarat ala iqamatis sababi ing atase jumenengake sabab maqamas sababi ing maqamal musabbabi ing panggonane musabbab. Wal aslu utawi asline in ati dzamban iku lafat in ati dzamban fa inni arju satrahu wa ghufranah. In ati iku lafat in ati lamun nglakoni sapa ingsun dzamban ing dosa fa inni mongko sak temene ingsun arju iku arep-arep sapa ingsun satrahu ing nutupi, satrahu ing nutupi dzambun nutupi dosa wa ghufranahu lan di ngapurane dzambun. Li anna ahdi krana sak temene janji ingsun utawa keimanan ingsun sabitun iku tetep wala yasihu lan ora sah. Ja'luha apa ndadekake jumlah jawaban ing dadi jawab asolatan kelawan orisinil asolah. Asolatan kelawan ori tanpa, maksudnya asolatan di sini tanpa iqamatu as-sabab maqamal musabbab. Jadi awal dia sudah punya jawab tanpa adanya syarat. Gak bisa. Harus menempatkan ini sebagai syarat ala iqamatis sabab maqamal musabbab. Tapi kalau dia menjadi jawaban asolatan secara ori tanpa ada apa namanya iqamatus sabab maqamal musabbab, maka itu nggak bisa. Li fasadil makna krono fasate makna, krono rusake makna. Fa inna mafhumahu krono sak temene mafhume makna utawa sing apa Mas? Fa inna mafhumahu krono sak temene kang difahami maknane annahu iku sak temene mafhumahu idza lam ya'ti ing dalam nalikane ora nglakoni sapa wong dzamban ing dosa fa innahu mongko sak temene wong yang kudu iku ngrusak ahdahu ing janjine wong walai salan ora ana apa mafhumuhu kadzalika iku kaya mengkono-mengkono idza lam ya'ti dzamban fa innahu yanqudu ahdahu li anna ahdahu karena sak temene janjine wong sabitun iku tetep ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah sawaon iku padha uga ata utawi yen to nekani sapa wong dzamban ing dosa amla utawa ora. Jadi intinya tadi lafadz napa fama ahdi ini adalah jawab syarat, tapi dengan cara menempatkan sabab pada tempatnya musabbab. Sehingga kalau kita takdirkan aslinya kalimatnya beliau itu seperti apa, ya tadi in ati dzamban, jika aku melakukan dosa maka sesungguhnya aku berharap untuk ditutupinya dosa itu dan diampunkannya dosa itu, karena keyakinanku, keimananku, janjiku itu tetap ada, maka tetap saya meminta untuk diampuni. Ini nggak sah kalau kita menjadikan fama ahdi bimuntakidin itu sebagai jawab tanpa adanya syarat, tanpa adanya iqamatus sabab maqamal musabbab, karena nanti maknanya akan berubah, akan tidak sinkron, tidak sesuai. Karena nggak mungkin kalau kita pahami orang yang melakukan dosa terus mesti imannya rusak, meskipun ada pendapat beberapa golongan Islam yang mengatakan kalau melakukan dosa itu dapat menyebabkan kufur. Tahu sinau kuwi ora? Nah, apa? Kelompok apa iku? Khawarij. Nggih. Apa Gus? Khawarij ya. Kalau melakukan dosa itu bisa menyebabkan dia kufur, dosa apapun. Yakhruj bil imanihi. Tapi itu enggak. Jadi meskipun melakukan dosa, keimanan itu masih ada. Kowe nglakoni dosa gedhe kaya apa, imanmu jeh ono mesti. Ijeh percaya nek Gusti Allah pangeran. Maka yang diharapkan ketika kamu melakukan dosa, yang diharapkan adalah dosa itu ditutupi oleh Allah dan diampuni oleh Allah. Karena keimanan kamu masih ada. Fa'in utawi lafat fa'in bikasil hamzati kelawan diwaca kasrah hamzah wa tasydidin nun lan diwaca tasydid nune. Harfu taukidin iku huruf taukid li utawi li khabaruha iku dadi khabare inna. Muqaddamun kang den dhisikake zimmatan utawi lafat zimmatan bikasri dzali kelawan diwaca kasrah dzali. Al mujamati kang den titik ismuha iku dadi isime inna muakharun kang den akhirake minhu sangking isime inna. Na'tu zimmatin minhu muakharun iku den kang den akhirake minhu lafat minhu. Na'tu zimmatin iku na'ate lafat zimmah wa dhamiru utawi dhamir lin nabi iku keduwe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bitasmiyati utawa lafat bitasmiyati muta'alliqun iku gumantung bi zimmatan kelawan lafat zimmatan wal ba'u utawi ba' lisababiyati iku lisababiyah. Wa tasmiyati utai lafat tasmiyati masdarun iku masdar. Masdar nggih. Tahu bedanya masdar tak isim masdar? Jeling ora? Fahri. Fahri. Bedanya masdar sama isim masdar. Apa, Gus? Bedanya masdar sama isim masdar. Nah, kalau masdar itu hurufnya utuh ya. Dari bentuk matinya dia utuh. Sama yusammi tasmiyatan. Tawaddu'a ya tawaddu'u tawaddu'an, itu masdar. Tapi kalau isim masdar itu ada yang hilang, ada yang kurang dari fiilnya. Tawaddu'a masdare, isim masdare wudu'an. Salama masdare salaman, harusnya kan tasliman. Wa ada idatan. Enggak, itu tetap karena itu kan ada kena iklal kalau idatan itu. Wa ada terus idatan. Tapi itu masih utuh, cuma ada perubahan huruf. Enggak ada pembuangan asline loh, kalau kita melihat aslinya kan masih ada. Wa ada yaitu idatan. Wasiko yasiku sikotan. Masdarun iku masdar ya ta'adda kang muta'addi, kang brentek apa masdar lima ini marang maf'ul bih loro. Wa huwa utawi tasmiyah mudhafun iku dadi mudhaf ila maf'ulihi marang maf'ule tasmiyah. Al awali kang pertama wa huwa utawi maf'uluhul awal yaul mutakallim iku dhamir ya mutakallim. Muhammadan utawi lafat Muhammadan maf'uluhu iku maf'ul bihi tasmiyah atsani kang kaping pindho. Atsani kang kaping pindho wa huwa aufa. Lafat wa huwa aufa bi fathil hamzati kelawan diwaca fathah hamzah wal fa'ilan fa'i mubtada'un iku mubtada' wa khabarun lan khobar. Al-khalqi utai lafat al-khalqi mudhafun ilaihi iku dadi mudhaf ilaih bidzimami utai lafat bidzimami bikasri dzali kelawan diwaca kasrah dzali al-mujamati kang den titik wa fathil mim lan diwaca fathah mim al-ula kang pertama muta'alliqun iku gumantung bi aufa kelawan lafat aufa. Nah sakniki maknane. Maknane wa maknal baitaini utawi maknane bait loro in uttu asale ada ya'udu, ada nek ditasrif lugawi dadi ada adu adat adata udna udta udtuma udtum udti udtuma udtunna udtu. In uttu lamun bali sapa ingsun ba'da taubati ing dalem sause tobat ingsun wa ataitu lan nglakoni sapa ingsun lan nekani sapa ingsun damban ing dosa fa inni mongko sak temene ingsun arju ning MTS ana jenenge Pak Arju nggih. Wali kelas Baim. Baim. Pak Arju. Arju ku maknane napa? Arep-arep sapa ingsun. Pak arep-arep sapa ingsun. Pak Arju. Kira-kira wong tuane jenengi anake Arju karepe ge napa? Heh? Harapan-harapan tok ya. Wa ataitu lan nekani sapa ingsun zamban ing dosa. Fa ini krana sak temene ingsun arju iku arep-arep sapa ingsun ghufranahu ing di ngapurane dosa. Fa inna naqdi krana sak temene ngrusak ingsun atau bata ing tobat layang kudu iku ora bisa ngrusak apa naqdi atau bata ahdi ing keimanan ingsun, ahdi ing janji ingsun minan nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini Imam Al-Busiri mengungkapkan isi hatinya, jika aku kembali dari taubatku. Maksudnya kembali dari taubatku ku piye? Asale wis tobat, wis apik, malah balik elek neh. In uttu ba'da taubati. Jika aku kembali lagi melakukan keburukan setelah aku bertaubat, dan aku melakukan sebuah dosa, maka sesungguhnya saya selalu berharap untuk dosa-dosaku diampuni. Karena bagaimanapun andaikan saya menghancurkan taubat saya, merusak komitmen saya untuk bertaubat, maka perusakan yang saya lakukan atas taubatku itu tidak merusak janjiku atau imanku kepada Nabi Muhammad. Jadi janjane aku wis tobat, wis gak gelem nglakoni dosa. Tapi kok kadang kala aku jeng nglakoni dosa, maka saya tetap berharap supaya dosa saya diampuni. Karena ketika saya merusak taubat saya, belum tentu saya merusak keimanan saya. Saya tetap iman Kanjeng Nabi. Saya tetap iman kepada Allah. Wala yaqta lan ora putus. Lan ora mutus. Apa naqdi at-taubata ngrusak ingsun ing taubat sababal wuslati ing sebabe sambung. Ngene. Wala yaqta'u lan ora putus ngoten mawon. Wala yaqta'u lan ora putus sababul wuslati apa sebabe sambung bihi sebab ngrusak ingsun ing taubat. Fa inna li krana sak temene iku tetep keduwe ingsun amanan apa jaminan minhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa babi tasmiyati sebab aweh jeneng sapa ingsun, aweh jeneng ingsun bisa babi tasmiyati kelawan sebab aweh jeneng sapa ingsun bismihi kelawan asmane Kanjeng Nabi Muhammad asyarifi kang mulya. Wartika budzambi utawi nglakoni dosa layak tau iku ora bisa mutus apa nglakoni dosa atas niata ing aweh jeneng. Fa innahu krana sak temene Kanjeng Nabi Muhammad aktsarun nasi iku luwih akeh-akehe menungso wafaan apane nepatine bil ahdi kelawan janji. Ya iki Mas. Jadi beliau juga membela dirinya sendiri, andaikan saya itu merusak komitmen taubat saya, tentu keimanan saya juga tidak ikut rusak. Sehingga saya tetap berharap untuk dosa-dosa saya diampuni. Dan juga ikatan saya kepada Nabi Muhammad SAW itu gak putus sama sekali. Disebabkan saya melakukan dosa, disebabkan saya merusak taubat saya. Karena apa? Karena saya punya jaminan dari Rasulullah. Nah, jaminannya apa Mas? Jaminane iku jenenge Imam Al-Busiri iku Muhammad. Jenenge Imam Busiri sapa? Muhammad bin sapa ayo? Muhammad bin sapa? Muhammad bin Sa'id Al-Busiri. Jadi namanya Imam Al-Busiri itu Muhammad, namanya Muhammad lah. Beliau itu membela dirinya sendiri dengan namanya. Saya itu ikatan saya dengan Nabi Muhammad gak mungkin terputus. Karena apa? Karena saya punya jaminan dari Rasulullah. Jaminannya apa? Soalnya aku wis jenengi awakku nganggo jeneng Muhammad. Padahal jeneng Muhammad itu jenengin Nabi Muhammad sing paling mulia. Sehingga kalau saya melakukan sebuah dosa, itu belum tentu ikatan saya dengan Nabi Muhammad itu terus rusak atau putus. Sedangkan Nabi Muhammad itu kalau sudah punya janji itu pasti ditepati. Karena Nabi Muhammad itu aufal khalqi, manusia atau makhluk yang paling banyak menepati janji. Lah nek tak waca niki ten sarahe, ten hasiahe nggih. Ini ada fadilah tentang memberi nama seseorang dengan nama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita wacana. Dirungokno, engko mungkin iso dadi referensi kalian ketika sudah punya anak, kamu kasih nama siapa. Tasih dangu nggih mboten napa-napa, dieling-eling. Senajan tasih dangu mugi-mugi dieling-eling. Qauluhu fa inna li dhimmatan. Hadzal baitu ta'lilun lil baiti qablahu wa wajhu dzalika anna ikhtiyarahu tasmiyata bismihi sallallahu alaihi wasallam dalilun ala mahabbatihi. Kenapa kok Imam Al-Busiri itu menamakan dirinya padahal sing jenengi yo wong tuane ya. Tapi enggak tahu. Tapi kenapa kok namanya Imam Al-Busiri itu dinamakan Muhammad? Kenapa kok memilih nama Muhammad? Itu sebagai petunjuk kalau sangat mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu la yatasamma bil ismi illa man ahabba musammahu. Karena nggak mungkin ada seseorang itu mau diberi nama dengan nama sesuatu kecuali orang itu suka dengan orang yang punya nama tersebut. Kowe dijenengi Muhammad karena kowe seneng Nabi. Maksudnya ngoten. Aku gak mungkin nampa jenengku iku dijenengi ngene kecuali aku seneng karo wong sing duwe jeneng iki. Semisal ana sing ngefan karo Jungkook. Jungkook. Apa Kim? Kim apa? Kim Jong Un. Atau Lee Min Ho. Hah? Tokeano misalnya. Loh, kadang itu ada orang itu terobsesi dengan orang, seseorang. Saking terobsesinya dengan seseorang, akhirnya nama anaknya dikasih nama seperti orang yang ia sukai, ia gemari. Misal seneng Messi, anaknya dijenengi Muhammad Messi misalnya. Loh, itu kan sering kan terjadi kan? Sudah watak manusia itu. Wajar kalau seperti itu. Oh, semisal kok sesuk kowe ngefan karo aku terus anakmu dijenengi Sofi kan wis monggo. Ora apa-apa. Tapi ora, aja ngefan aku. Ngefano Kanjeng Nabi. Kowe ngefan karo Kim Jong Un. Apa kok malah Kim Jong Un iku sapa? Presiden Korea. Nek duwe cukuran kan cukurane kayak bathok klopo iku lho. Mundur kok bathok klopo. Kayak bal diketok separo ngono iku lho. Misal kowe ngefan karo Kim Jong Un, Presiden Korea. Terus anakmu jeneng Kim Jong Un terus model potongane model bathok klopo iku mau. Iso wae. Niko, iku piye? Niko iku biyen mbok bapake ngefan sapa? Heh? Nicolas Pepe. Luwih tuwa bapake kok daripada Nicolas Pepe kok. Nah, jadi itu pembelaan beliau. Jadi kenapa nama saya Muhammad? Ya karena saya suka sama orang yang namanya Muhammad. Jadi seseorang nggak bakal dikasih nama dengan sebuah nama kecuali dia itu suka dengan orang yang punya nama tersebut. Wa amma man yakrahuhu fala yatasamma bihi. Wa qawluhu wa huwa afal khalqi bidzimami ay wa huwa sallallahu alaihi wasallam ashadduhum wafa'an biha. Fayaqumu bihaqqiha bi an yashfa'a li ahliha li idhami jahihi wa uluwi makanatihi inda rabbih. Ah, wa fi kalamil musannif. Nah, iki penjelasannya Imam Al-Baijuri di dalam hasyiahnya. Wa fi kalamil musannif, dalam redaksi beliau Imam Al-Busiri, Muhammad bin Sa'id Al-Busiri, targhibun fit tasmiyati bismihi sallallahu alaihi wasallam. Ada motivasi atau ada dorongan supaya kalian memberikan nama anak-anak kalian dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Targhibun fit tasmiyati bismihi sallallahu alaihi wasallam. Qala wa qad jaa fi dzalika ahadits. Karena apa? Karena banyak sekali riwayat hadis yang menjelaskan tentang fadilah penamaan seseorang dengan nama Nabi Muhammad. Fa'an Anas ibn Malik, diriwayatkan dari sahabat Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata demikian. Yuqafu abdani, ada dua orang hamba Allah didatangkan, dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yuqafu abdani baina yadayillahi taala. Jadi ada dua hamba Allah didatangkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Faya'muru bihima. Kemudian Allah memerintahkan kedua orang hamba tersebut ilal jannati, masuk ke surga. "Eh, hamba-hambaku loro iki, kowe mlebu surga." Dia dipanggil di hadapan Allah, dia diperintah untuk masuk surga. Fayaqulani. Kemudian kedua budak tadi, kedua hamba tadi menanggapi perintah Allah Subhanahu wa taala. Rabbana bima ista'halanal jannah. Bima ista'halanal jannah. Kenapa engkau masukkan kami ke dalam surga? Kenapa kamu memerintah kami menjadi ahli surga? Walam na'mal amalan yujazinal jannah. Padahal kami nggak pernah sama sekali melakukan sebuah amal perbuatan yang balasannya layak diganjar surga. Fayaqulullahu azza wa jalla. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjawab pertanyaan tersebut. Abdaya, abdaya, wahai kedua budakku, udkhula, kalian masuklah. Kedua kalian masuklah al jannata, ke surga. Fa inni alaitu ala nafsi. Karena sesungguhnya diriku sudah bersumpah atas diriku sendiri, alla yadkhulan naro manismuhu Ahmad au Muhammad. Saya sudah berjanji pada diriku sendiri tidak akan ada seseorang pun yang masuk ke neraka kalau namanya Ahmad atau Muhammad. Alhamdulillah jenengku Ahmad. Alhamdulillah jenengku Ahmad. Siapa sih jenenge Muhammad, sing jenenge Ahmad? Alhamdulillah. Di jawabannya Allah seperti apa? Fa inni alaitu ala nafsi alla yadkhulan nara manismuhu Ahmadu au Muhammad. Tidak akan masuk ke neraka orang-orang yang punya nama Ahmad atau punya nama Muhammad. Maka bersyukurlah bagi kalian yang punya nama Ahmad atau Muhammad. Alhamdulillah. Iki jalan tol, iki jalan pintas, nek kepengin mlebu surga. Nek sing jenenge dudu Muhammad, dudu Ahmad ya fal ya'mal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada ya. Jadi nek sing jenenge ora Muhammad Ahmad ya ngamalo sing apik. Aja nganti ibadah saliyane Gusti. Fal ya'mal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih. Nek sing jenenge Muhammad ki wis dijamin. Wis dijamin. Alhamdulillah. Kowe protes karo bapakmu karo ibumu. Pak, Pak. Bu, Bu, biyen ora mbok jenenge Muhammad atau Ahmad ta. Ini kan aku ora kangelan mlebu surgaku piye engko. Ya lewat dalan liya nggih. Lewat dalan sanese. Lha Pak, engko nek ana sing jenenge Muhammad kae kancaku Muhammad kae bajingan, Pak. Iki jenenge wae hadis-hadis sing isine targhib, motivasi untuk menamai putra-putranya dengan nama Muhammad. Lah Pak, nek anakku wedok piye Pak? Masa tak jenenge Muhammad? Ya, tentunya konteks ini untuk yang punya anak laki-laki. Nah, ada riwayat lagi. Wa an Ja'farin ibni Muhammadin. Diriwayatkan dari sahabat Ja'far bin Muhammad. Idza kana yaumal qiyamah nada munadin ala liyakum manismuhu Muhammadun fayadkhulul jannata karamatan lismihi sallallahu alaihi wasallam. Ada sebuah riwayat dari Ja'far bin Muhammad bunyinya seperti ini. Ketika kelak di hari kiamat akan ada seseorang yang berteriak keras. Teriaknya seperti apa? Ala liyakum manismuhu Muhammad. Berdirilah orang-orang yang namanya Muhammad. Yang namanya Muhammad berdiri. Fayadkhulul jannah. Masuklah ke surga. Karamatan lismihi Muhammadin sallallahu alaihi Karamatan lismihi sallallahu. Karena ini keramat, karamah, kedermawan dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk. Sing jenenge Muhammad mlebu surga, mlebu surga. Enake. Wa fi lafdin akhar, ada riwayat yang lain masih diriwayatkan dari Ja'far bin Muhammad tapi dengan redaksi yang lain. Yunadi yaumal qiyamah ya Muhammadun. Wahai Muhammad. Fayarfa' ra'sahu fil mauqif fayaqulullahu azza wa jalla ashhadukum anni ghafartu likulli man ismuhu ala ismi Muhammadin. Wahai Muhammad, ana wong undang-undang, "Eh Muhammad." Terus yang jenenge Muhammad do dangan. Fayarfa' ra'sahu fil mauqif. Mauqif itu kelak di hari kiamat itu nah ada sebuah istilah mauqif. Mauqif ya tempat orang-orang saat itu dibangkitkan, terus dia di situ jenenge mauqif lah. Piye iku lali aku. Pokoknya jenenge mauqif. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata, "Asyhadukum." Sing jenenge Muhammad. Saya bersaksi kepada kalian kalau saya itu sudah mengampuni seluruh dosa orang-orang yang namanya nama Muhammad. Wa an Abi Umamah. Ada riwayat lagi dari Abi Umamah, man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadan tabarrukan kana huwa wa mauluduhu fil jannah. Barang siapa yang punya anak dianugerahi seorang anak kemudian menamainya dengan nama Muhammad tabarrukan karena ngalap berkah karo jenenge Kanjeng Nabi, kana huwa wa mauluduhu fil jannah, maka ayahnya atau orang tuanya beserta anaknya akan ada dalam surga. Jadi contohnya ya, mungkin ana ning kene sing anake jenenge Muhammad atau Ahmad, tapi bapake jenenge Makno. Muhammad Rizky Firmansyah kan? Iku man wulida lahu mauluduhu. Mauluduhu wa waliduhu fil jannah. Anake ya sak wong tuane mlebu surga. Pak, kowe tak jamin Pak mlebu surga, Pak. Gara-gara kowe jenenge aku Muhammad. Rawahu Sahibul Firdaus. Wa an Ali bin Abi Thalib, riwayat lagi dari sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Qala ma min ma'idatin wada'at fa hadara 'alaiha man ismuhu Muhammad man ismuhu Ahmadu aw Muhammadun illa qaddasallahu dzalikal manzil marrataini. Ya ngeten. Diriwayatkan dari sahabat Ali bin Abi Thalib, ma min ma'idah, perempuan manapun yang perutnya melahirkan seorang anak, ketika anak tersebut lahir dihadiri oleh orang-orang yang namanya Ahmad atau Muhammad, maka Allah mensucikan derajatnya. Jadi nek sesuk kowe anakmu lahiran, tekakno wae wong sing jenenge Muhammad karo Ahmad. Tekakno kabeh. Karena kata riwayat ini qaddasallahu dzalikal manzil. Maka rumah tersebut akan disucikan oleh Allah. Lahirin yang rumah sakit terus piye ngundang Muhammad ke Muhammad sak truk ya. Rumah sakitnya sing diberkahi karo Gusti Allah. Ala kulli hal, ya ini adalah riwayat-riwayat atau hadis-hadis yang isinya adalah memotivasi kita sebagai umat Muhammad untuk menamai anak-anaknya, kalau cowok dinamai Muhammad atau Ahmad. Tapi eranya penamaan dengan nama Muhammad dan Ahmad itu mungkin sekarang sudah mulai tergerus ya, karena mereka lebih suka nama-nama yang keren ya. Ya bolehlah kasih nama yang keren, tapi ada Muhammadnya depannya ya boleh. Ya ala kulli hal, wallahu a'lamu bis-shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.